Kok nak titik kok yu cemplon ngomong nak aku gak man berkat ngono ya. Lagi nade? Untuk menghindari perang dunia ketiga. Siap, De. Dia tadi sih yo. Loh, Pak, lah berkatmu ndi? Gak oman Ibu. Hah? Gak uman. Le, rene sik. Rek gak uman iki piye Pak ceritane? Ngene lho Bu. Soale undangane karo sing teko ki akeh sing teko. Mosok wis hitungan nek gak uman. Lapo aku nek ngapusi iki lho. Sik le, aku tak takok. Kowe uman berkat, Pak D iso gak uman berkat mung piye ceritane? Iya, De. Ngomong apanane apa kaya sebab ngomong mang. Aduh. Oh, wis terjadi konspirasi to jebule. Wis ngomong apanane? Janjane berkate Pak D-mu iki parake ning ndi? Berkate Pak D dikene Mbak Parmi yu. Nek iso mak keno parmi iki lho maksudmu piye? Ngene lho Bu. Aku bali bancaan moe ketemu Parmi neng dalan. Lah tak takoki entuk berkat konggone Pak Gofur apa ora. Lah ngomongi rantuk Bu. Ya berkatku tak kekno to. Sakake Bu. Ora lingkungane ya ora entuk apa? Tapi berbagi kan indah to Bu. Berbagi kok karo Parmi padune. Sampean ngerti ora? Nah aku ki gak masak. Mergo ndungu Pak Gofur ape bancaan, mleh wedhus sisan. Malah mok kena Parmi. Lah ngene iki aku kok mangan apa? Lah kepen ndi Bu? Apa nang ngeke Parmi njaluk berkate? Gawat kengku. Inilah berkatmu le, kok tak balekno. De, berkatku. Loh, Pak, sampean kok wis entuk berkat kok ndi? Berkat sing nanggone Parmi mau to tak jaluk meneh. Lah kok sampean dhewe sing jipuk? Lah nek kowe sing jaluk apa ora malah geger geden? Tenane, Pak. Iya, nyoh ngomongmu mau ngeleh. Berkatku iki yu. Piye iki, Pak? Ya wis kena pengen Pak wedhus tenan, aku tak tukokno. Pengen sate apa gule? Alah, wegah. Nek gak berkat kuwi, wegah.